Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabar cah? Moga-moga kalian semua sehat. Kembali lagi bersama kita berdua di channel tayangan pelajar. Kenalkan dulu, nama saya Yudha Galih Pratama dan rekan saya Ilham Nurwali. Di sini kami akan membahas mengenai konten tentang pacarnya Mas Nopek. Nah, penasaran toh sama pacar Mas Nopek ini? Mas Nopek dia pacar loh ya. Mas Nopek ini pacar sih. Berterkenal di komedian, saiki sing pacar. Oh, langsung biasa pacar. Iya. Aku yo gum pati ngerti ya sapa pacare iki. Malah pacare aku krungune nggo YouTube iki to, Mbak Julia Lorena. Mbak Julia Lorena. Lho, wong iki asline iki Mbak Julia Lorena iki anu lho. Ning nggo PT ne MNC apa MNC Media, MNC Media. Sing tukang nyutengi. Oh, MNC Media. Lah iki sik kenal pas stand up ae oleh. Ya, sing ngono lah. Ya kuwi. Nah niku terus jerene Mas Nopek wi ya tau cedhek karo wong selain kuwi. Oh, ndek pas yo ndek kapan ya, Gek? Yo kemarin-kemarin yo edak karo wong lanang ngono, Livi Renata ini. Livi Renata. Yo. Livi Renata iki anu salah siji wong beane sport. Sport pra. Apa sport iki? Sport iki adalah salah satu cabang olahraga ya, tapi ini main game, bano elektronik sport, elektronik olahraga, olahraga elektronik ya sebenarnya. Lah, terus Mbak Livi Renata wi, anu, kok isor sama siapa ini tinggi? Bu, wi kan aslinya Mbak Livi Renata kan pernah bersatu tuh, nih kok anu elektronik sport lah. Mbak Livi ini kok isor kenal lagi pas nih kok pas direct ya lo? Pas direct. Kan, tapi saya kan berasa. Ya. Nah. Jadi kok aku kaget kesini Mas Nopek, Mas Nopek ujung-ujung gaya konten karo pacare saya malah karo pacar berarti ya saya lah ya, tapi kan bibirnya udah orang Bali. Ya terus ini sing Mbak Renata jadi apa neng MNC Media? Lorena. Lorena. Lagi maaf, anu lagi kenal terang. Oh iya, lagi ngerti lah ya. Jadi cerah lebih ya. Mungkin kok jurnalis ini, buat jurnalis di salah satu PT MNC Media, Dawi. Paling terkenal ya mergo stand up ini. Nih mas. Kau ini kira es tahun tu gambar ya? Mungkin piye ini? Yo lagi ayu nih, gue kan kembang desa, Mbak Loren si kembang desa. Loren, iya. Biasanya celana Mbak Loren. Yo kan asini nama lengkap ini semua. Kok iya anu loh. Julia Lorena, wah dulu. Julia Lorena. Ya lu. Ini kau ya uang luar, luar. Ya luar. Uangnya, nih jalan ini gambar ini kan, kita eh yo putih, resi. Resi. Sing Mbak. Julia Lorena wi. Pongi ya. Terus jirine putih bersih mulus. Asik. Kembang desa. Ya sing Mbak Livi Renata wi. Livi Renata yo bae gimana no. Kan sangat kan terkenal nih ya. Iya. Kan jadi brand ambassador. Brand ambassador. Wah. Ya kuwi. Kui kan paling koyo petuane iki pas Mas Nopek ya wis koyo sungga panggung. Heeh wis anu wis ya sakmene tenar-tenar iki lho. Tenar-tenare. Tapi ora ono sing Mbak Livi ya ta wedak yo. Tapi wedak iki yo gene hubungan lah koyo wis biasa HTS nek tahta saiki HTS lho. HTS ya boy. HTS iki hubungan tanpa status. HTS hubungan tanpa status. Cuma cedek tok, cedek tok. Nah, iki kira-kira nek kaya wis suwi ya kaya. Iya kaya mbuh tapi nek munggah-munggah iki wis kemarin-kemarin tapi nek Mbak Livi wis suwi. Wis suwi tapi saiki HTS. Iya wis mbuh wis saiki piye Mbak Livi? Nah, nek kan sing Mbak Julian Lorena wi. Lah nek sing Mbak Livi wi tampang yo kok piye, Bang? Yo wayu kok ngono. Piye wi soki anak tunggal. Wis miliaran wis miliaran. Tapi sayangnya Mbak Livi ki lho, gak duwe desa. Mbak Livi ki wonge kutho terus polos.
Ponos. Polos, masih polos. Masih polos. Oh iya. Ning desa ya, jane desa ning Kyopoi. Heeh, gak ero. Lah kuwi. Kok nek wong ning sawah kok dikira nyapa? Wi nyapa kenteng kok. Mas numpuk itu ngapa wong tandur. Tandur Mas. Tandur nanam padi, Bu. Kan yo nek sapa ngerti ya dijak. Iya. Terus tapi ini aku Mbak Yulia Lorena no? Mbak Desa Ayu terus ke ibu-ibuan ibu-ibuan kan celana mbak-mbak nah ini kaya paling ya kira-kira ya arep jadian lah petake karo kuwi kan wedok Mbak Yulia ya ngene kabar-kabar lah Cik ngene Mas nempak info undangan. Ya, tapi sini video ini kayak berarti sopo kayak sing gini dijak. Kayak Mbak Mbak Yulia apa Mbak Livi ya? Yo nek saiki Mbak Yulia. Mbak Yulia. Nek sing jaman biyen ayo pasti kok direct ya lho. Kayak kondang-kondangnya Mbak Livi ya. Waduh. Saiki yo malah Mbak Yulia. Nah, ya iso. Pak Mas Nopai pokoke iso ae. Jos pokoke. Dia mungkin kan jadi brand ambassador ya. Berarti yo termasuk Oke, pol. Iya no. Layano. Berarti, wi karo jadi brand ambassador Mbak Livi kan sing brand ambassador. Karo Mas Nopai wi Swindi ya. Apa Mbak Livi dike dia biasa terkenal pon. Iya bu. Tapi Mbak Livi kan Mbak Livi jadi brand ambassador Swi. Kita wi Swi ya. Nah Mas Nopai ini Swi kan jadi sana Wendy. Terus kenali gitu nah, ya kenali piye kayak ngerti sih nah yes. Nah terus si sing depanane kayak tau nggih konten bareng ini lucu-lucunan apa ya konten bareng kuwi lho asine ya Mbak Lupi yang Mas Nopai itu pasti kenalin ibu lho pasti kenalin ibu tapi kok coba ibu gak sih ini tapi kok Mas Nopai ganti apa ya? Kira-kira ada apa ya? Nah, tapi mereka pengen Mas Nopai SD sadar diri ya nah ini kan dia apa aja tau jadi brand ambassador ini pasti gue akeh yo yo pangga akeh pol sing dia omong e bidutane ki omonge ayo api mapan yo ora mapan demen terus sing karo apa iki karo konser Mas Nopek ki Mas Topang kira-kira opone bu iki koyo salah satu krune kru asisten atau krune ya koyo kuwi ya kuwi iki viral-virale iki lagi iki lah berarti kan wong nggo konten terakhir iki kan nyrempet wong. Nyrempet wong. Heeh. Lah, tapi sing disrempet iki gak nyrempet e kuwi. Lho, dene apa wis dis apa ya? Sing disorot ki no Mbak anu Yulia kuwi. Yulia. Heeh, Mbak Yulia bane iso ngamuk yo. Iso nesu-nesu. Delok berarti. Heeh, asline yo. Lha iki ya, mosok palingan ke ibu-ibuane lho. Ya, jadi kan anek cah cilik anu diseneni ngene ya, yo kuwi. Iso gelek iki no. Iso. Yo. Tapi wong iso. Di sisi bakat ngajari mas-mas pak numpak mobil yo berarti sih ngajari mas numpak yo Mbak Yulia kuwi ndek tangtenane sing keri-keri iki lho diajari mbok wedok nyetir piye lho iso gele lagi oke iki nyerempet mas topane nyerempet mas topane nyerempet to lho kuwi iki yo abdi kudu diseneni karo mas mbok karo mbok iki lho lha kok mosok keri-keri iki di prank ngono mas topane tapi di prewi kan Mas Topang agak ngerti nih di prewi gak lo wino apa langsung ngedon apa piye ya mbak kan berdi prewi meneng aja pesik-pesik kena apa psikologi kena ya berdi kan di prewi gak kui kaya tujuannya bina apa ya kok mentalnya bina kuat nama lo ya ben mentalnya bina anu nek hidup nek mental yuk iye nek kota-kota hidup iye ben mentalnya absurd sih mentalnya absurd meningkat lah meningkat nyeneni mesti yo nek nyeneni ndeleng prank yo kaya gue yo asline piye ya Mas Sofi Mas nek ana piye ya nek asline piye asline piye sampe nek dadi tenan gila yo aja lali ndangan ngene ngene aja lali yo kuwi lah pokoke lah dheweke kan sing istri Mbak Yulia ya Mbak Yulia Mbak Livi Renata Livi kira-kira lo
kowe mlindi cara kowe Mas Nopek lek iki beret cara kowe Mas Nopek kowe mlindi yo tergantung tergantung piye ya kan Mbak Lipi iki kan piye tipene iki koyo sugih saudagar kaya terus anak tunggal terus iya tapi rada sombong kan anak-anak kota anak kota ini kena panasan di desa ya ini terus ini kayak mbak Yulia Lorena ini iya biya kembang desa terus ayu terus apa nih pokoknya yuk ke ibu-ibuan kok mas alah-alah mas tapi idaman yang dibuju ataupun gue istri aku yuk panianin kita ya Mbak Livi ya, pokoknya suki. Cara aku masuk apa ya? Mbak Livi pokoknya suki, mulus, pol, mana lah tunggal, aduh. Kenapa lebih? Mana mbak? Ya, nanti gue buju mbak. Apa Yulia Lorena? Tapi nanti gue pacar lo Mbak Livi gak apa? Mbak Livi ya, Mbak Livi ya. Mbak Livi ya, iya. Nek lah naik aja dulu, yuk. Tarah. Tapi nek dibanding kuwi kaya cara dibanding no ya. Kuwi kaya ibaratkan apa ya? Banyu karo minyak ngene lho. Banyu karo minyak, heeh. Berbeda jauh ngene lho. Nah. Nek cara Mas Nopek ini kok gak bingung ya? Heh, ya kuwi. Piye? Wis kene kuwi, kuwi. Wis ada tapi kok kok ganti Mbak Yulia ngono. Eh padahal sesorot media-media lho di sana. Media-media. Heeh, wis Mbak Livi karo lha Mas Nopek iki pisan. Wis sampe wis digondangne opo ya? Wis kok persiapan menikah, terus di persiapan nama anak. Wis sadene yo wis jane iki yo. Bu mbak mbaknya Mbak Yulia iki. Tapi yo gak anu lho Mbak Yulia. Gak anu Mbak Yulia. Tapi yo konten-konten membahas. Ini Mbak Yulia yo oke Mas. Oke Mas. Sampean kok itu ngono Mas? Terus sing anu yo. Patung di bojo situ apa tiga sak kabeh Mas loro terus ya pokoknya Mbak Yulia lah ya yo padha apike kabeh jane kan mempunyai prinsip masing-masing lah wong ini prinsip masing-masing sing paling jelas paling ketahe sita wong desa sita wong kota sangat ya, nek kan Mas Nopek ya, Mas Nopek. Mas Nopek kan Mas Nopek kan dulunya dari desa saya ini kota. Kan kudune menyesuaikan lah. Menyesuaikan Mas. Intine yo loro karo niki apik. Iya, apik kabeh. Tapi tergantung Mas Nopek piye. Terus sampean Mas. Pripun? Nah, itu. Tapi kabeh yo kok. Pol. Loro. Bejo loro. Juga kayak lagu ya mas itu. Gue malah mumet mas sampai aneh. Gue lagu mikir kisah ini bisa ya. Terus, nah, berarti nih kayak dibanding lo kyo. Iya, sebelas dua belas. Iya, sebelas dua belas. Enak. Plus minusnya apa sih mas? Plus minusnya. Sing paling ya kuitok sing paling gitu nih di sekarang kuitok. Yo, kui sih. Pis padha apike padha ayune ngono wis. Tapi tergantung pilihan tergantine sampeyan pilih Mas. Lain pilih pundi ngoten iki. Nggih. Nah, kan yo bill datane kan yo datane valid ya. Valid. Kayak media-media ini nek nyebir media Mas Nopo cepet ya. Iya, masih cantik iki cedek karo iki karo iki langsung. Tapi yang paling viral iki pas nenggo Mas Nopo pas nenggo IG yo. Lah wi enek loro foto pernikahan, foto pernikahan iki lho lah kotak lho. Oh, pre-wedding ya. Dudu apa? Kayak foto nenggo pernikahan kotak. Oh, formal, formal. Geger netizen. Netizen geger. Yo, kan siji-siji kan Mas Nopo. Lah siji iki disensor. Lah geger langsung. Mbak Livi piye Mas, Mbak Livi piye? Aduh, iki sing ngakoni Mas Nopek kok netizen ngene kok tapi netizen kok Mbak Livi Mas ngono. Ya tapi ki bosono ki, let brandil dipasne foto kuwi tapi gak di sensor lah ngono. Lah wi Mbak nek Mas Nopek e padha e wong lori Mas Nopek tapi iki diedit. Rambu. Kok mari geger, geger. Lagi gue geger, mas. Dadahnya tenang, bisa. Bingung mas aku ini ki. Nah, jadi berarti no, koyo
hubungan ciri ini kan sing karo cedhe iki sapa sing mur HTS anu Mbak Livi. Mbak Livi. Yo Mbak Livi Renata. HTS. Nek sing saiki yo karo kuwi Mbak. Berarti kan saiki karo Mbak Lorena. Heeh, Luvia. Eh, iya Luvia Lorena ya. Yo Lorena. Tapi yo bingung Mas. Ya, tetep ae bingung. Tapi wis kabeh, wis kabeh pokoke. Rasa bingung-bingung Mas. Loro. Loro gak apa. Berarti yo sing ngono intine pokoke yo kalau karena nyapi, biasa dibanding lo. Yo, biar dibanding lo, banding lo ya 11-12. Plus minus saya senek di DW. Tapi yo, nek Mas Nopek kan nanti nek manut netizen yo mending Mbak Luvia. Tapi Mbak Luvia, oke. Kan lo masa ni. Apa? Manut media ni tak kaya mas. Nek manut media ni malah sesat mas kadang gino. Kau jodoh dengan Mbak Luvi, tapi kan cinta kalau dipaksakan. Tidak cinta tidak bisa dipaksakan. Terus kira-kira kira-kira no nek sampean ndel Mas niku no secedek apa no iki kan HTS tapi opo cowok heeh Mas Nopek dikenal heeh Mas Nopek dikenal mbak anu mbak ibuke Mbak Lipi lho jan heeh malah dikenal aduh ya mas apa ya tapi Mbak Lipi kan bayi Mas standarnya tinggi lho standarnya tinggi heeh kok wis oke lho kan oke pol heeh tak jadi brand ambassador heeh brand ambassador alter ego saiki apa wis sampe saiki tak ejek mesti ki brand ambassador utama malah brand ambassador alter ego e-sport lah iki sing jumke lah sing jering kek galak e iya ya oh sing iki bahasa iki mbak anu ya tapi yo sing galak lho mbak niki heeh nek ning nggo video liyane kan ketara kalem iya ya dadi pano iso galak yo iya tapi aku ngeprank kayak, koncone kayak ya. Yo ngeprank Mas Nopek. Psikisnya langsung cepet. Langsung medun. Ya kuwi. Padahal diprank lho ya iki, diprank isine iki. Iya. Tapi koyo yo langsung lho. Ya koyo nih. Yo muga-muga Mas Nopek ya ndang bali ya. Yo kaki Mas Nopek mungkin ndang bali psikise. Iki tenang Mas. Sekarang baik. Iki mer prank. Prank kok. Prank Mas. Nah, terus niku piye? Lanjutane saiki Mas Nopek karo wingi piye? Mbak Livi iki karo Mbak Livi iki saiki wis ya mayar renggang lah ya. Kan tapi cuma sebatas teman ngono. Sebatas teman tok. Kan media kan yo rada gede-gede nih. Oh iya, gede-gede no. Terus netizen bisa netizen iki koyo ya kayak banding-banding ngene iki. Berarti kira-kira kayak sebatas teman tok ya. Tapi kan saiki Mas Nopek wis karo ki sing anyar ki kekasih yang baru ya. Mbak Wedok alias Mbak Julia Lorena. Mbak Julia Lorena. Ya kuwi terus ya mungkin langgeng Mas Nopek iso ya dungane kami iki ya sampe langgeng dan untuk jodone wis kuwi nek wis di jodone wis cocok kok Mas wis pilihan sampe iki wis ngeten wis pokok standar di pedesaan atau desa itu wis oke Mas niku heeh kan iso dijak koyo desa-desa Mas ngono ya ya nek kaya pesta gak rada anu ngono ya. Ya wis yo. Ngene lah sumber datane. Sumber data-datane yang kita ulik-ulik dari Google maupun YouTube. Dari ulik-ulik dari Google dan YouTube yo datane iki. Yo nek enek kurang lebih yo ngapunten. Tapi kita jika ada salah kata, kita mohon maaf. Tujuan kita hanya menghibur ya, menghibur. Oke, sekian teman-teman pelajar. Kali ini kita membahas tentang pacar kekasih atau pacar dari Mas Nopek. Kalau konten ini menghibur, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Kami berdua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.